Mboten sanes dijamin namung Kakang Semar pribadi, Kakang Semar piyambak. Monggo kula aturi naliki dhateng kawontenan panjenengan. Kula menika diwaning para dewa, nadyan panjenengan menika kadang kula mestinipun kedah ngagungaken asmanipun Jawata, ngagungaken asmanipun ingkang rayi. Dipun prisami kawula semanten kathahipun teka Kakang Semar mboten ngatonaken anggenjengan dika ngajeni dhateng diwaning para dewa. Panjenengan boten purun nyembah kaliyan Bathara Guru, panjenengan boten purun ginakaken tata krama. Menawi Kakang Semar kersa nyembah kaliyan Bathara Guru, kersa ginakaken tata krama kaliyan pun Bathara Guru, kula badhe maringi kajeng Dewa Ndaru Kunjaya Ndaru lawan Panakawan Bagong Kakang Semar. Syarate gampang ora apa. Nek dipikir tata lair pancen gampang ning batin nang ati ngrusak. Kok iso ngono? Wis ora apa. Aku mau nek panjang aku kelakon aku ngorbanke derajate wong tuwa. Aku mau nek panjang aku kasembadan ning aku kudu ngorbane karo harga dirine bapak. Aja wis ora nganggo kayu Dewa Ndaru, ora nganggo kayu Jaya Ndaru, ora masalah. Ning bapak aja nyembah karo Bathara Guru, bapak aja basa bapake kakangne Bathara Guru. Bagong, kowe iki dewange wong tuwa kok malah ngunak-unak karo bapak sing goblok kok. Ngunakke bapakne goblok. Aku ngene iki nglabuhi karo kowe. Aku ora butuh tok labuhi. Nek bapakku kudu ngasorake derajate bapak. Nek ngono nggonmu mbangun papan iki mengko ora kelakon. Kelakon. Aja kuwatir. Carane piye? Wis rasa nembung Bathara Guru kok tak munggah nang kayangan tak colonge, Pak. Aku namung kon nyolong kowe. Sregep aja kok nyolong kayu. Wingi nggawa komputer loro ora konangan aku. Pancen kowe wong edan. Gong iki Bathara Guru lho, ora kaya ngono sak penake dhewe, Gong. Engko ndak malah papan gunungmu pring apus kene dilebur karo Bathara Guru cilaka. Dilebur kaya jenang. Kene iki gane dilebur. Nuwun sewu Bathara Guru. Iya, Bagong kepiye? Kita arep ngopo? Kita arep matur karo ulun. Iya menah iki. Matur apa kita? Ngene. Ulun kudune ngerti. Semar iki kakang kita. Piye ya iki ya, Truk? Wis biasa wae to, iki omongnya biasa wae malah. Kita ulun kaya basa anu kae lho. Kalau kaya basa Banyumas kira beda. Ada nek basa Banyumas ki nek kowe iki, nek aku iki Inyong. Nek kowe iki Rika. Ngene. Rika. Wah. Malah dinggo. Ngene mawon Pungulun. Nek Pungulun nyuwun syarat srana bebana bapak kudu nyembah, kudu ndodok, kudu tata krama karo sampean, aku sing ora entuk. Yen kita ora entuk, kita ora bakal entuk kayu Dewa Ndaru kalawan kayu Jaya Ndaru. Ora masalah. Ora masalah. Ora entuk Dewa Ndaru, ora entuk Jaya Ndaru, ora apa-apa. Nek nganti sampean kelangan 3 wit, aja salahke Bagong. Apa kita wani negur kayu Dewa Ndaru lan Jaya Ndaru kang mapan ana ing kayangan. Lho, ngapa aku wedi? Ha milik perhutani tak tegor. Pamane men milike dewa. Tak colong aku cah nekat Bagong wis to aku ndak dadi perkara. Iki nek ora dadake perkara ora tekan esuk, Mir. Cah kok ngeyel ora jamak-jamak ora. Wis kowe santai wae, kowe meneng. Kita arep ngopo? Kula mboten sarujuk, kula mboten mathuk. Wani wonten jawuh. Siap-siap. Omong mbokmu. Aku arep perang karo dewa. Nggih, Pak, ngesaken dawuh. Yen pamit, Pak. Lho, tereng padha suaramu tereng. Mbok ora caturan ora. Nek sampeyan ajeng njaluk bapak supaya tata krama aku sing ra entuk. Lho, yen ngono kita wani karo dewa. Apa kita ora wedi lawan para Jawata? Nuwun sewu. Kula niku dadi wong ora ana sing tak wedeni. Bagong ki landhesane siji, bener. Kula garis bawahi aku kuwi wong bener. Wis aja kok sampean
Wis. Kerubutan para dewa ora bakal aku wedi. Kita bakal ulun banjut. Hah? Kita bakal ulun banjut. Banjut iki wae, Pak. Banjut ki dipateni. Arep dipateni apa? Iya. Kita ulun banjut ulun cemplungake ana ing kawah Candradimukha. Ora masalah. Gong, kawah Candradimukha ki nggone para wong-wong jahat. Lho, aku kan wis pantes mangkon ning kono. Aku kan ya wong jahat. Ada? Mboten apa-apa, nek sampeyan iso mateni kula, ning carane sapi mang jagal sik pukulan. Lho. Mang jagal sik. Nek kula wis iso jagal arep bleh sakarmu arep keleti sakarmu arep tongseng sakarmu. Ning Bagong ki menungso. Tak mut sirahmu sisan. Ana wong lagi omongan tok ae. Engko nek njaluk lagu-lagu ki engko. Dene wis bengah-bengah ora. Sampenake dhewe. Nek sampean aja ngasorke derajate bapak kula ora trima. Bagong kita wani lan panjenengan ulun. Sing tawedene apamu? Gong wah jan bocah iki wis. Iki nek dadi apa-apa piye? Reng rasa trewet iki sar dadi ngundak ora gek metu-metu. Kowe iki aja omong wae. Nek ditinggal omong ora metu-metu. Mulai bocah iki. Mulai. Iki maksudnya Bathara Guru gen metu njaba, men nesu terus gelut, terus apa perlune, terus lakone diterusi kok meng ae. Tegese kita wani karo kadewatan. Sing kula wedani namane. Pokoke Semar wong atuamu kudu basa, kudu nyembah kawan ulun paringi syarat ingkang kok butuhake. Mboten. Nek kudu Semar basa karo sampean, Semar kudu nyembah karo sampean, kula ora entuk syarat ora apa-apa. Ning kosok baline. Sampeyan ora menengke Dewa Daru Jaya Daru rawe antas malang tapuntung kita wani karo panjenengan pun sing tawedene awamu ayo ning ndi papan wong neter kadigdayan dikrubut para dewa cemplungan ing kawah Candradimukha siap ayo ora bakal aku wedi rupak wani jembar wani sakjane ngapa ya Mir? Mula penyakitku ki ra mari-mari. Ngrasake Bagong. Aku dadi kowe wani karo Bathara Guru ki sing ngakon sapa? Ora ana sing ngakon. Lah kok dadi wani? Aku ki wong nekat kok. Nek kowe nekat kowe ora entuk kayu Dewa Daru Jaya Daru. Ora entuk ora masalah. Ngopo? Lah mau jare entuk sasmitane Bathara Guru. Pancen iya. Lah bapakmu wis bantu karo kowe kok kowe malah tumindak dhewe karepmu piye? Ora piye-piye. Lah terus aku kon piye? Ampo. Piye to saiki aku malah bingung to saiki. Bathara Guru piye, Gong? Wis rasa do kuwatir, rasa do bingung, santai. Tak tandangane. Waduh. Dewa lho, Gong. Yo ngapa? Yo ngapa nek dewa? Dewa nek pakartine elek wajib diwaneni, Tru. Oh, nek cara aku ngono. Sapa wae sing lungguh ning apa jenenge papan sing dhuwur dhewe, nek pancen salah wajib diwaneni. Ora usah kuwatir, Pak. Wis mati tak wujudane. Ngono ya. Wis men, ngopo aku urip ya mung doyak-oyak mendring kok. Esuk 2000, sore 2000, boros ora jamak-jamak. Ayo kebangetan embere kok ya nyicil. Orang yo kareng yo kebutuhan liyane, Tru. Ah iya. Ya wis sak karepmu nek pancen kaya ngono. Nek kowe pancen wani tandhangono. Nala garing aja ngewangi Petruk, aja ngewangi ndak kelepetan dedusan. Wis ben tak nonton kaya ngapa jogete anakku Bagong. Ora mung cangkeme tok sing ngombo kuwar-kuwar. Ning kudu tekan tumandange ya kudu nyata. Oke, padake aku ki wong jireh. Padake aku wong kalahan. Wis, Semar rasane ngendi-endi? Kowe rasane ngendi-endi, Reng? Ya. Petruk rasane ngendi-endi? Ya. Aku tak mangkat methoke Bathara Guru. Ngati-ati lho, Gong. Bathara Guru kancane pirang-pirang. Ora masalah. Kancaku wis ngenteni ning angkringan pirang-pirang.
ketapke beres. Aku ki rame ngijen rene padahal nggo karyawan rong bis e. Mangkemu mengijen aku ora aku yang nggo rombongan. Dadi nek kira-kira dewa-dewa do ora meneke Dewa Daru Jaya Daru, aku sing bakal nyogok lungguhing para dewa. Ya, seneng. Wis ya, Tru? Ya. Oh ya, Pak. Heeh. Ya, sing hati-hati kono. Seneng aku duwe adi sing ngomong apa ya radang. Bareng ya, Pak. Iya sing hati-hati. Wis, lenggah sing saka kepenak. Aku mangkat aku. Wit. Ngopo ora sida? Aku perang kok atiku ora nyaman ya, Pak. Ora nyaman opo? Kowe tak kandhani, Pak. Karek seneng karo bojo. Apa iya? Kowe sak WA aku sak ngenangi kok. Ngopo reng? Ora kok. Ora yo kuwi wong tuwa senengane yo aneh-aneh ora. Ayo engko kesibukan kok, Bro. Kesibukan dulurmu mlocot iki ngono kok ya. Tolong dijagake ya, Pak. Iya. Ya, engko kowe dhewe seneng. Dapurmu nang bojomu bisu. Justru kowe malah ora nyuwara. Memang. Kon lenggah sing sekeca ya, Pak. Aku tak metu njaba. Ya sing hati-hati, Bagong.